kerteking niat para ingkang sami bebesanan kepareng Abiwadya Sangatmaja putri teman kekalih milawit mekaten mresaya sepeket nggenipun sami bebesanan sandinipun Sekar Melati ingkang rinonce. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Walhamdulillahirabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asrofil habiyai wa mursalim wa ala alihi wa sahbihi ajmain mabadu. Wilujeng siyang nuwun kawula nuwun para pepunden para pinisepuh ingkang dhateng pinundi para nayakaning negari satriyaning praja ingkang tuwicaksana menapa dene para kadang-kadang sutresna budaya ingkang yekti luhuring budi Widodo rahayu ning atur kanthi ngenepaken raos ngeningaken Pancandriya. Monggo-monggo dumateng Bapak Ibu Kang Mas Bayu adik sekalian sawetawis kawula dherekaken ngracut budayaning Ponangangga sinawung manunggu puja miwah puji syukur kunjuk wonten ngersa dalem Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun maringi pinten-pinten kanikmatan katiti wonten ing kalodhangan menika handika samiduh para tamu kepareng silaturahim wonten salebeting upacara pahargyan biwadaning Sriatmaja temanten kekalih. Sawetawis kawula Jumantaka wit pinijih ngayun minangka juru pangendali wara panatawara ingkang kepareng mengkugati nuninjih Bapak Sunarto sekalian Ibu kepareng tepi darmaning sepuh Mahargya Suta miwaha Siwi senung asma pun Roro Ayu Retnawati ingkang nedya kadhawuhaken kaliyan jejaka ingkang pinilih nuninji Bagus Handi Jalu Tanaya saking Bapak Akuang Sarimbit ingkang mijil saking Jakarta wonten ing ari piniji Surya lan Warsa ingkang pinilih Dawahari Sumo Jenar Senen Pahing Surya kaping sekawan Juli 2000 gangsal temanten kakung putri kepareng sinuba sinukarta kanthi adat para raton Surakarta hadiningrat hanggitanipun susuhunan Paku Buwana ingkang kaping catur ingkang kaping sekawan tatkala semanten. Sawetawis ngaturaken para ingkang sami hanawung grida juru pangendali wara panatawara Tirasit Sudarsana utawi Kiseta ingkang mijil saking Gedung Prau Widodaren Walikukun makarya sesarengan kaliyan juru paes Ibu Tin Sumarmo ingkang mijil saking Gedung Galar kanteni kru Ria Syuting ingkang mijil saking Ngawi ingkang dipun asta kaliyan panjenenganipun Bapak Yanto Brewok pun manembromo orkes keroncong campursari Ngudi Romo utawi Angkasa Nada
ingkang mijil saking Ngrambi ingkang dipun pangersani kaliyan Raka Mas Agung karana sampun dukat titipanji pahargyan kawiwitan dumateng para tamu kakung putri sedayanipun sekeca lelenggan kanthi nikmating kayun seksamaning budi lan karsa miwah lelenggan ngantos dumugi purnaning jati nuwun kawula nuwun ringgar candraning lali saking Tawang Mendira Atmaja putri ingkang dahat kinasih saking Bapa Sunarta Sarimbit Senong asma kusumaning ayu Diahayu Retnawati jengkar saking majaning panti pambusanan manjing sasosan ayune ora ana kang ngungkuli ketitik sarira jenar benggele keris mustaka dengan maesan rikma cemeng ngemak ngembang bakung netepatap lir tinata sinomim grana ngrungih lati manggis karengat waja rintip pethak lir tirta tinetes Cenung asma nak Mas Khairul Habibi Malelo tejane sekaring kedaton muhung hangrantu rawuh ingkang ngraka nggih kangge temanten ingkang mangke mapan ing madyaning Wisma Pangrantu Monitor televisi
Jayadaya manjing ning nagari Wisma Pakajangan bablas. Dina kang pinilih ngelo duni linepatno saking sampu dendaning Gusti Bapak Sunarto kula ingkang sowan Bapak yo gata pamuji kadanging pun Kakang kene aja tidha-tidha maragi caketa karo pun Kakang Yayi injih Kang kembar mayang ndak pasrake Syadi Purbanen Yayi injih Kang Mas daya-daya kula minta pamit madhal pasuwanan sing prayitna ngati-ati supaya ora keri Yayi injih badhe pun ingkang mijil saking Jakarta muga-muga antuk sampun katingal lumaksana lon-lonan mawon Bapak Gata Pamuji pun kanteni song agung simboling pengayoman mboten mawi lung tinampan bablaske kodhok ngorek monggo para tamu sedaya katuran jumeneng utawi ngadeg sawetawis upacara lung tinampan boten wonten ing akasa runtut raras wirama manembrama ing arum titaing Gusti kang ngasipat jalur telu tibaning pati metu manten lan mati kabeh menungso ora kena hanyelaki prateng unggihan ingkang tinuju temanten kekalih samidene apago tinggal tempu ing pandulu catur netra linambaran rasa tresna lan tresna pujangganing pamiwahan juru paes priyangga Ibu Tin Sumarmo Ibu Kasun Kedunggalar kinantenan mantra sekti mangkono wecaning sabda kene-kene yunggir putuku bocah bagus putuku bocah kuning tangkep nastani rasa kloron kanten ana tekad kang nyawiji yunggir muga-muga sira kadunungan wahyu judu sing nyatane bisa sajiwa marang sira kulup temanten jalungu nandika duh Yayi memani ing nala garwaning pun Kakang wiji ana ampeaning sun kinantenan tirta sindhu setaman kang wis winadan bokor kencana Yayi dimen suci lahir batine pun Kakang lan aja lali nimas
jroning batinmu tetep sumungkem marang pun kakang ya sabab ana kalodhangan iki pun kakang minangka guru nabimu ya juru pengayomanmu temanten kakung putri jumeneng jajar PP mangan jali rahmating pangeran kawimbuhan berkah pangestu handika sami katumrapna tumuli manem Brahma kaki ini temanten foto sarang-sarang kalian poro ingkang hanawung grido pager bagus pager ayu mangke tumuli kakang Madal Paswanan manten kekalih lenggah jajar sumanding kacena ngancik dununging tresna lelumban telaganing asmara neng madyaning kursi pinajang baling manggaaken bakenipun urut lan permati para tamu kakung putri minulya wonten ing siang kaludhangan menika sesarengan kaliyan Ngudi Rama Angkasa Nada ingkang mijil saking Ngrambi ingkang dipun citra ing janji dijujuk tengah dhewe lho aku ki yo mung manut mudine tawang kok Nur mau wis nudingi sing nyanyi sik dhewe sing tengah ora asline yo karepen sine dhewe tok. Kae lho piyayine ke lho. Sing ndi Mas? Kae lho. Nggih to Mbah. Kanggo panjang. Mongko Kang Mas katresnanku Kembul Bujono Ndrawina dulang-dulangan
jaluk sesarengan nang karo ngilu citra hek janji Nur Narto kados pundi Kang Mas pun Kakang sing prapta injih panjenenganipun naringing sampun kamuri nadyanto Kakang Sastra Kadimin nika kadang perdo kalian kula nanging boten wonten awonipun menawi siang menika kula nyuwun sanjata pitulungan nanging sampun kesupen Kang Mas tebih saking Jakarta ngantos dumugi Laladan Ngawi menika babar pisan ugi jinarakan kula sampun nimbali sowanipun Ngudi Rama saking Rambe supados pepeling dipun aturaken penyanyine Jiro Lupat 5 ngadeg bareng pepeling diatur selamat
datang atas kehadirannya. Desane saka Jakarta, pepeling dinyanyekne bareng leh mundut gambar saka ngarep lawang. Iki sing rada repot iki ya sing nyekel kamera kok arek mlayu ngalor nek ra metu kono ya ora iso. Rono dadak medun. Wis jebuk saka ngarep lawang kono. Gandhan nyorum Indonesia langgeng merdeka. Sing duwung wus lebda ing karya daya-daya nalindra muda kekalih mandhap saking palangka dibya lampah dodok anjengku nyayah konjem-konjem wedanane ngrungkepi padane Kang Rama Ibu mangkono wecane ngatur duh Rama Kangjeng Rama nyawa jimat pepundhen kula Retnawati ngaturaken sumungkeming pangabekti kunjuk Rama. Ya Retnawati anakku bocah ayu bocah kuning lelungsen bebakali puja mantra tumanduka marang sira nini dhateng kadhat kalingga murda paring pangestu saking Kangjeng Rama. Sungkem kula Rama mantu Handi aku titip anakku wadon Retnawati ya cah bagus nitik saka kadiwasaning nalar durung nyepirani menawa ana luputing anakku kowe sing menerke lan menawa ana laline si Retnawati kowe sing ngelingke injih badhe kula esti sedaya dawuhipun Kangjeng Rama. Ya Yunggir putraku sakloron ora sisip apa sing dadi ngendikane Kang Rama Yunggir. Injih Ibu dhateng kapundi Ibu? Wis putraku sakloron Retnawati Andi maligine manang anakku wadon si Retnawati aja lali sungkema marang Mara Sepuh ira apa sababe sremestani Mara tuwa jalaran Mara wis tuwa nggir kanikmataning rasa ning alam donya sing ngrasakake kowe ijole ya mung sembah Kangjeng Rama miwah Kangjeng Ibu Mara Sepuh sungkem kula kunjuk miwah nyuwun tambahing pangestu boten nandhang katalumpen Rama Ibu kula nyuwun tambahing pangestu ya Yunggir muga-muga nggonira palakra mantuk wahyu judu niyatana ngibadah lan kanenana tekad kang nyawiji mbok menawa kena kanggo gayuh marang kamulyaning uripmu Yunggir putraku sakloron wong omah-omah kuwi problem demi problem mesti ana ya sabab menungso kedunungan lali rusak lan apes kulup kalane lagi peteng pikirmu seneng melek bengi lan seneng linggih ijen ana ing papan sepi ya kono sasana pantes kanggo ngisep-seping supana nggir kapindho srawung kuwi baku karana srawung kuwi mipolei sapa sing sregep srawung ora kenyana-nyana bakal kadunungan wasis waskita ngalah injih Rama mulane kulup wewangsaning para pinter yen kowe kepengin gayuh wahyuning kamulyan aja lali rina wengi cedhak karo pangeran ya ing kono margane kasembadan bisa ayam tentrem raharja urip ing bebrayan satemasir nagadha pangrencana nemu bejo sak garwa putra
lumintu mantu bisaken atur pangabekten wis kerampungan ngaturaken tarima mulai berdua nyoto sang penganten anyar ayuhan ngadekohan lang-langing driya kapandu manuhara kaya melu anglakoni sang kepada keluarga besar dari Jakarta, keluarga Bisan dari Bapak Akuang, dimohon untuk foto bersama-sama dengan mempelai berdua. Dan sebelumnya kami ucapkan terima kasih. Lanang sing lenggah cedak cagaan terop kepanasan mas kuwi langga mangger digawe kembangan kendang sing pilih piye ngono kok melu lenggut-lenggut manten iku seni kok ora kenek colong kok nggih kuwi dulurmu lanang mantingan ngalor daerah Pacar Niji atur tanggap wacana asung Pambagioarjo sugeng rawuh kunjuk panjenengan sekalian wonten ing kaludangan menika panjenenganipun Bapak Sunarto sekalian Ibu mboten kasdu matur priyangga upami Bismillahirrahmanirrahim. Nuwun kawula nuwun amit-amit pasang kaliman tapik ilo-ilo mugi tinebihna ing reh siku dendaning yang murbengkrat nuwun inggih wilujeng siang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para pinisepuh sesepuh ingkang dhating pinundi, para alim, para ulama, para kiai, para santri ingkang rinten dalu tansah sinanding ing kitab suci ingkang dados kiblating para kawula dasih ingkang tuhu kula hormati, para nayakaning praja satriyaning nagari ingkang tansah dados panutaning para kawula dasih ingkang rinten dalu tansah kawula hormati, para kadang muda tumaruna, para muda dama, muda pingging ingkang tansah sinudarsana, para rawuh, para tamu ingkang satuhu kawula hormati,
Sumangga nun kawula dherekaken manungku puja semedi meminta sih nugrahaning yang ingkang murbeng rat. Nuwun inggih kawula dherekaken muji syukur alhamdulillah dumateng ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring mapinten-pinten karahmatan kanikmatan utaminipun kasarasan dumateng kawula panjenengan sedaya katitik ing rikalenggan ratri manika kawula panjenengan taksih pinaringan puspa panjang saengga kawula panjenengan taksih saged ngestreni pawiwahan wonten dalem sunartan mriki kanthi wilujeng slamet mboten pinanggih satunggal alangan menapa-menapa. Sholawat saha salam mugi katetepna dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad ingkang kita ajeng-ajeng sapaatipun binjang wonten yaumul kiamah. Allahumma amin. Mas Sunarto sekalian, kulawarga kula wangsa estunipun ngabiyantara ngadhep sowan wonten ngajeng handika sami nanging boten kuwawa matur wonten ngarsa andika sami awit saking bombong lan bebeking panggalih kawula ingkang minangka talange ngatur matur wonten ngarsa andika sami awit inggih saking jejiban kawula sepindah anak Mas Sunarto sak sekalian sak gotrah sak kulawarga kula wangsa ngaturaken sugeng rawuh dene andika sami kersa mbucal wekdal ngestreni menapa ingkang dados niatipun anak Mas Sunarto sak keluarga ing siang menika ngijabaken putra putrinipun inggih Roro Ayu Retnowati ingkang pikantuk jalu saking Jakarta inggih anak Mas Hendi seniman seniwati utaminipun inggih Roko Mas MC Mas Rosid ingkang boten asing wonten Tawang mriki ngaturaken sugeng rawuh sedaya kemawon menawi mboten asing malih nggih menika Mbak Asih menika penyanyi ingkang sampun kondang kaloka menawi andika sami mresani wonten TV nate miyos wonten TV ugi nggih menika seniman seniwati nggih menika Mbak Sarti mboten campuh kalian kawula nalika taksih sugeng para bapak para ibu ingkang angka kalih inggih dumateng para kadang para pamitra padha tangga tetep kalih para kadang siluman muda mudi ingkang ing siang menika tansah nglonggaraken wekdal perlu sabiyantu buat kerepotanipun anak Mas Sunarto sak keluarga mbok bilih wonten kekirangan samudayanipun anak Mas Sunarto sak keluarga tansah nyuwun agunging pangapunten ingkang saageng-agengipun awit tanpa bantuan panjenengan mboten saged kalaksanan kados ing siang kalodhangan menika mboten langkung inggih anak Mas Sunarto sak keluarga mboten saged mbales kesaenan panjenengan dumateng keluarga Sunartan mriki namung Allah Subhanahu wa taala ingkang badhe maringi inggih bebingah dumateng kawula panjenengan
ingkang sabiyantu bot kerepotanipun ingkang tundhonipun ngenteng-entengi ingkang dados jejibahanipun anak Mas Sunarto sak keluarga. Katur dumateng para rawuh para tamu ing mangke mbok bilih para sinuman sowan ngabiyantara wonten ngarsa dingandika ngaturaken pasugatan ingkang tansah sederhana. Mbok bilih anak Mas Sunarto nyuwun agunging pangapunten ingkang sak ageng-agengipun dene menawi wonten dedaharan unjukan wonten ngarsa andika sami monggo karahapana kanthi nikmating raos lan mardikaning panggalih sampun nggalih sangga rugi lan ringa-ringa. Para rawuh para tamu mbok bilih mboten saged matur kathah kawula mantur kala namung manungsa sakwantah tansah nyuwun agunging pangapunten sepindah malih anak Mas Sunarto nderekaken sugeng lelenggahan kanthi nikmating raos mardikaning panggalih. Billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya iki palaran komplit disindeni. Ora gampang wong urip ning alam donya. Iki tenan saya suwe kok nyelot entek to nduk awakmu. Hari nek laran ki ngemele kok gak iso lemu-lemu to. Siang menika pahargyan dipun manembromo saking Ngudi Rama. Penyanyine papat sindene siji. Ingkang saking kidul sinambi lelenggahan mirsani penyanyine ayu-ayu ahjan. Bakune nglirik kena ning ora kena nglirik sing etan dhewe. Adan. Oke riyen. Oke. Para tamu sekores rumiyin. Pelaturaken monggo. Tak tes. Wis banter porong Jakarta. Nyuwun puja-puji pangestu dumateng sangyaning para tamu ingkang kinurmatan bilih ing siang menika keluarga Bapak Sunarto badhe ambubak kawahaken putranipun ingkang asesilih wonten ngajeng menika. Dumateng sangyaning para tamu ingkang kinurmatan bubakan menika sejatosipun boten wonten perintah saking agami. Ananging kangge anggaraken sumebaring agami Islam saking panjenenganipun Kanjeng Sunan Kalijaga. Cocok dawuhipun agami. Ajaan tumuju marang dalaning pangeranmu kanthi kawicaksanan marang tembung-tembung kang pantes. Pramila saking menika dumateng sangyaning para tamu ingkang kinurmatan, ewon dene ubar rampening bukaan wonten ngajeng menika sejatosipun pralampita. Ngemu suraos ingkang lebet sanget kangge angudari babaring piwucal suci tumrapipun dhateng agami. Pramila saking menika dumateng sangyaning para tamu ingkang kinurmatan, wonten ngajeng panjenengan inggih menika wonten wadah, wonten tutup, wonten lurup lan ugi wonten isinipun. Sak menika dumateng sangyaning para tamu ingkang kinurmatan, wadah, tutup, lurup saged dipun batang panjenengan seksi sedaya ingkang angrawuhi pahargyan wonten ing siang menika. Pak Rosid, monggo kalih kula. Oke. Lah wong Wadahipun napa? wadahipun
kekep ya menten pun kekep-kekepan. Diangkatne bawa nyidam sari dibablasne langgam resepsi. Lah. Oh nggih. Sing bawane kudu beriase lho. Dalam, nggih. Nenanana nenana. Dawang begas. Mbak Asih. Bebujening hati. Berias kondang. Tukang sotenge mundur-mundur mbok lho engko nek jeblok. Nyanyi pinter ngetoprak ya kulino. Seneni Mbak Asih saiki metu aku. Wong nandhang asmara. Ngono kuwi ora kelingan. Kelingan Pak Rosid jaman biyen aku. Sing lanang ning warung susul ra gelem mulih Gak gawane. gelem balik gawane sepeda digonceng manggon ngarep kaya Putri Gio. Ya Nur. Rada maju rene Mbak Tin sing ning jaba kepengin pirsa.